Mas Gareng. Nun. Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Yo mbaka siji diaturke. Ki ditanjakke, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih swasanane sing swasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya nggih. Bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki Piye? bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya, heeh. Kairo. Wis lintang saka Kairo sisan Wah, ya. kentit boy bocah iki. Nggih, heeh. Di bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng ini Mataram Mas Anggit. Hai oe Ora ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring iki maksude piye? Lah iki Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya. Pawakan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. akeh banget ngoten lho Pak Lah De. nggih ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sama. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember enek. Jadi Piye? iki cucuk karo Pak Junedi ning gelar tontonan. Bu. Amin. Ayo no. Alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi sapa jenengmu? kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatmaruari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa wong angel ira tuwa. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. leluhur ki wis podar e. Lah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngaten lho. Sepuhe ngoten lho Pak Ya De, panjenengan. pilih sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Ono senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahnya ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana bundutan Leres. lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih.
Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Sama jelas niko. ngeten. Ingkang pundi? Ah. Sekendal lho Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tanyine ya didadak. Kok sampenake dhewe iki lho. Nggih lho. Pitik Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak dhewe. Ora enak. Oh, Ayo. kerpus bareng. Ya, Nduk. Istara merak hati Selingkan golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. iso awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone sing sayang bakal terangganku golek ora krasa iso awan nganti Omahe Gonggo Mino. Yo kendangane tangan di semake. Bumi.
putih Bandung. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih Mbak Lintang. Matur nuwun, Duk. Nggih. Ya, matur nuwun.